Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng pepanggihan malih kaliyan kula, Bu Dewi, wonten pasinaon basa Jawa menika. Ing dinten niki kita badhe nyinaoni babagan sandhangan mandaswara. Sandhangan mandaswara menika ingkang kados pundi? Monggo kita sinaoni sareng-sareng. Sandhangan mandaswara yaiku sandhangan kang unine manda-manda utawa ora cetha. Kang kalebu sandhangan mandaswara yaiku kaya ing gambar iki. Kang kapisan yaiku sandhangan mandaswara wa. Unine ing antarane swara wa lan o. Dene kang kapindho yaiku sandhangan mandaswara ya. Unine ing antarane ya lan o. Sadurunge mlebu ana ing materi inti, kula badhe nerangaken riyin babagan wanda utawa suku kata. Amarga wanda kuwi sesuk bakale aweh pengaruh nalika sampeyan arep nulis tembung-tembung sing nganggo sandhangan mandaswara. Wanda utawa suku kata ingkang kapisan yaiku wanda menga. Wanda menga yaiku wanda utawa suku kata kang akhirane huruf vokal utawa aksara swara. Tuladhane ana ing gambar iki. Wanda kang kaloro yaiku wanda sigeg. Wanda sigeg iku wanda utawa suku kata kang akhirane huruf konsonan utawa huruf mati. Tuladhane ana ing gambar iki. Sampun sami mudheng nggih babagan jinise wanda. Nah, samenika kula badhe nerangaken materi inti yaiku kaidah panulise sandhangan mandaswara bagian setunggal yaiku sandhangan mandaswara wa. Lajeng wonten aksara wa mandaswara mapan ing wanda menga sakmburine wanda kang uga menga mawa sandhangan suku utawa taling tarung. Tuladha tembung kowe. We wanda menga amarga akhirane swara e. Aksara wa mandaswara mapan ing wanda sigeg ing samburine wanda menga mawa sandhangan suku. Tuladha tembung duwit. Wit wanda sigeg amarga akhirane konsonan t. Aksara wa mandaswara mapan ing wanda sigeg ing samburine wanda menga mawa sandhangan taling tarung. Menawa wanda sigeg iku tanpa sandhangan swara. Tuladhane tembung krowak. Wak
wonten mriki ya iku wanda sigeg amarga akhirane konsonan K. Aksara wa mandaswara uga kanggo wa gantine panambang a. Tuladha tukuwa. Panambang a sawise tembung kanthi wanda menga ditulis nganggo aksara wa senajan latine tanpa aksara wa. Utawa len nulis aksara Jawa kaya pengucapane. Sampeyan anggenipun ngucap tuku wa boten tuku a. Mula ditulis nganggo aksara wa. Aksara wa mandaswara uga kanggo nggantine panambang an. Tuladha tembung jodowan. Tembung an sawise tembung kanthi wanda menga ditulis nganggo aksara wa senajan latine tanpa aksara wa. Kaya mau len nulis kaya pengucapane tembung jodowan senajan tulisan aksara Jawane jodoan ananging len nulis jodowan nganggo wa dipun eling-eling len nulis kaya pengucapane. Mbok menawi cekap semanten kala wau anggenipun kula nerangaken babagan sandhangan mandaswara bagian setunggal. Insyaallah minggu ngajeng kita pepanggihan malih badhe mbahas bab sandhangan mandaswara bagian kalih yaiku ya mandaswara. Kula ngelingake kanggo para siswa supaya enggal-enggal nggarap tugas sing wis dikeke ana ing Google Classroom. Cekap semanten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.